بسم الله الرحمن الرحيم قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال المصنف رحم الله تعالى ونفعنا به وبعلومه بحضرنا آمين وبيلا قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو حيان التيمي عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن أبي هريرة رضي الله عنه قال توسب أبو هريرة أوتي تندك أكن سب رسول الله صلى الله عليه وسلم بلحم كلوان daging farofi amangkoten angkat ilaihi marang kanjeng Nabi apa adzira o apa zira iku sikil wakanat lan wadura itu sikil-sikil itu sing ngarep niku dira wakanat lan ono apa napa tu jibuhu wakanat tawsilara tu jibuhu panahasa minna nasyatan bakanat mongko ana apa dira iku tuk jibuhu iku nggawa akan apa dirahu ing kanjeng Nabi panahasa mongko nyokot sapa kanjeng Nabi minha sangka si dira nahsatan kelawan sak jokotan atau makala nuli dawa sapa kanjeng Nabi ana utawi ingsun iku sayyidun nasi iku kustini menungso yaumul kiamatin dalam dina kiamat pahal tadruna ana tawarro sapa sira kabeh mimma sangka apa dzalika bismillahirrahmanirrahim mimma sangka apa bismillahirrahmanirrahim dzalika napa niku utai mengkono-mengkono mimma iku sangka apa dzalika utai mengkono-mengkono sayyidun nas apa kok aku sayyidun nas iku yujma'u titik koma yujma'u den kumpulaken sapa annasu manungsa al-awalina rupane wong awal-awal al-awalina yang ngarepaken sapa kanjeng Nabi jumaah sing ing pira-pira kang awal wal akhir wal awal al-awalina ing pira-pira kang awal wal akhirin lan pira-pira wong kang ngono paniku misna rahman kari bisa idin ing dalam bumi wahidin kang siji ismihum ngrungokaken hum ing annas sapa ad-da'i sapa wong kang ngundang wayang faduhum lan ngeliputi hu'mi annas apa al-basur peninggal dikumpulkan dalam satu bumi yang satu pahamparan yang dasar dilihat dan bisa mendengar suara wadadunulan barak apa asyam susur ngengi fayabluku mengkotumaka apa inan nasi songko menungso nopaniku nominal minal gomi songko kesusahan wal karbilan tegesi kesusahan apa ma barang layu tikuna kang ora mampu sapa nas wala yahtamiluna Allah wala ora iso nang ora nanggung sapa si ora ora iso nggo uta nanggung tonggo sapa nanggung sapa nas kaya kulo mongko ngucap sapa nas menungso ala taruna ana ta ora ningali sapa sira kabeh ma ing barang balagh qad balaghukum kang teman-teman tumekakum ing apa makum ing sira kabeh ala tang duruna ana ta ora ningali sapa sira kabeh sapa menungso omong-omongan man ing wong yasau kang nyafaati nulungi sapa man lakum kadhi sira kabeh ila rabbikum marang pangeran sira kabeh kaya kulo moko ngucap sapa ba'dun nasi sebagian yang menungso li ba'din marang setengah bagian kang weneh alaikum netepana sapa sira kabeh bi adam kelawan nabi adam kaya tu namang konekani sapa si annas Adam ing Nabi Adam alaihi salam iku ingatasi Nabi Adam assalam utai keselamatan kaya kulu mongkong kaya kulu namang kongucap sapa annas lahu marang Adam anta utai panjenengan iku abul basyari bapak yang menungso khala koka wisdati akan kaing panjenengan sapa Allah Allah biadi kelawan kekuasaan Allah anu kadi kelawan yate Allah wa nafahwalan wis nyebul sapa Allah fika in dalam sira min ruki misyah sing dalam panjenengan min ruki sangka ruki Allah wa marolan perintah sapa Allah al malaikata ing pira-pira malaikat fa sajadu mongko sujud sapa malaikat la kamarang sira isfa
mugi nulungi panjenengan, mugi nyafaati panjenengan. Lana bakakan kartui kita ila Rabbika marang pangeran panjenengan. Ala taro anata raningali sapa panjenengan ila marang barang nahnu kang utawi kita iku pindalema. Ala taro anata raningali panjenengan ila marang barang kot balagona kang teman-teman tumeka apa mana ing kita. Kaya kulu mongko ngucap sapa na'mat sa'adamu Nabi Adam inna Rabbi sa'atamani pangeran ingsun iku kot godiba teman-teman bendu sapa Rabbi al-yoma indalan suci nitino wadoban kelawan bendu lam yagdob kang ora bendu sapa Rabbi qoblahu indalam yaum wami mislahu khali sepatani wadob wala yagdoba lan ora bendu sapa Rabbi ba'dahu indalam syafis yaum mislahu halinya panini godob wa inna ulan sa'atamani Rabbi iku nahan iku nyegah sapa Rabbi ni ingsun ane syajarati sangka wit fa asaitu humangka melanggar atau maksiat melanggar sapa ingsun hu natu duraka sapa ingsun hu ing Rabbi nafsi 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 napa niku napa niku kangge napa kangge niku kena ditakdiri napa mawon nggih salim nafsi nggih apa nggih nafsi ing awak ingsun nafsi ing awak ingsun wis aku tak ngurusi awakku kamu kena ngoten idhabu lunga sapa sira kabeh ila rogairi marang liyane ingsun idhabu lunga sapa sira kabeh ila nuhin marang Nabi Nuh kaya tuna mongko nekani sapa annas nuhan ing Nuh kaya kulu namangko ngucap sapa annas ya nuhu hi Nabi Nuh inna kasa utamin panjenengan antanggih panjenengan iku awalur rusuli kawitane piro-piro utusan wa ila ahli ardi marang ahli bumi waqad samaka teman-teman jenengi ka ing sira panjenengan sapa Allahu Allah abdan ing kaula syakuran kan akeh syukuri isfa mungkin nyafaati panjenengan lana kadhe kita ila rabbika marang pangeran panjenengan ala tara ana tara ningali panjenengan ila marang barang nahnu kang utawi kita iku fihi ing dalem kaya kulu mengkodawu sapa Nabi Nuh inna Rabbi sa'atamani pangeran ingsun azza wa jalla qad ghadiba iku teman-teman godob bendu sapa Rabbi al-yuma indalun syujini dino godoban kelawan godob lam yagdob kang ora bendu sapa Rabbi qoblau indalun syakturungi al-yum mislau khalinya badani godob wala yagdoba lan ora napa godob sapa Rabbi ba'dau indalun syakwisi yaum misalahu khali sepanini godob wa innahu apa sebabnya wa innalan saktamini kelakuan kodekana teman-teman disono ikuli katu insun apa dakwatun sebuah dakta dungo da'atu hakang dungo sebuah insun haing dakwa ala kaum ingatasi kaum insun aku dunga no elek dengan kaumku dunga no entek Rabbila tadar ala ardi minal kafirin dayyaro ya Allah jenengan jeneng Nabi jenengan ya Allah ampun di napa la tadar al audi minal kafirin dayyara mun ngantos wonten umai wong kafir teng bumi niki tentekan dungon tentekan niku dungon tek entekan kanjeng Nabi mboten niku ya la tadar al audi minal kafirin dayyara innaka in tadarhum ibadaka la yangi yudillu ibadaka wa la yaridu illa fajirun kafara aku tong dungan ontek entekan masalah wis ala kaum ing melarat ing atase kaum isun nafsi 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 napa niku irham nafsi terserah pak nafsu ing awak insun awak isun awak isun monggo idhabu aku welas nang awakku dhewe kene idhabu lunga sapa sira ila gairi marang liyane insun idhabu lunga sapa sira ila ibrahim marang nabi ibrahim ba yatuna monggo teko sapa annas ibrahim ing nabi ibrahim kaya kuluna monggo ngucap sapa annas ya Ibrahim wahai Nabi Ibrahim anta utai panjenengan iku Nabiullah Nabi ni Allah wa khalilun kakasih Allah min al-adhi sangka ahli bumi isfa' mungkin nyafa'ati panjenengan lana kata kita ila rabbika lana malam pangeran panjenengan ala taro anata orang bersani panjenengan ila mamarang barang nahnu kang utawi kita iku bintalama kaya kulu mongkong dawuh sapa Nabi Ibrahim lahum arang nas inna rabbi saat teman-teman pangeran ingsun iku kot-kot tiba teman-teman godop sapa rabbi
Al-yawma indalan sujinitina Wadaban kulahan gadab Lam yagdab kang ora gadab sabar Rabbi Qablahu indalan satunya Al-yawm islaw ing sepadani gadab Wala yagdab alan ora bakal gadab sabar Rabbi Ba'dahu indalan sahabat sejawm Mislaw khali sepadani gadab Wa inilan satamin insan kat kuntu Iku teman-teman disana sopa insan Iku kadab tukbis goroh sopa insan Salasa kadabatin Ing telu piro-piro goroh Pertama goroh ketika Dia ngaku loro Goroh ketika ditakoni bujune ini ku tutup bujune okay. Bismillahirrahmanirrahim Fadarakahunna Mongko nutur sapa sinhunna ing salat sapa Abu Hayyan Abu Hayyan fil hadisi in dalam hadis Nafsi, nafsi, nafsi Nabaniku, nabaniku Nabaniku ing awak ing sun wa ing sun Nabaniku idhabu lunga sapa syira Ila wiri marang liane ing sun Ila wiri marang liane ing sun Bismillah napa ping telune inggih punika pertama ngomong loro ini sakim aku loro terus nomor kalih bal fa'alahu kabiruhum ditakoni sapa sing nglakoni Ibrahim iki kok iso hancur kabeh sing gedhe sing gedhe napa pengapa berhala sing gedhe kapake delegono nomor 3 ketika ditakoni tentang tiang setri sing dibeton Nabi Ibrahim Niku mboten diomongi bojoku tapi dulurku. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Idza bulu mazza basyraka fa ila Musa mara Nabi Musa. Wa yatuna mongko teko sapa Anas Musa e Nabi Musa. Wa yaquluna mongko ngucap sapa Anas ya Musa. Hei Musa anta utai panjenengan ya Allah. Aku Rasulullah tusani Allah faddalaka awih kenugrahan ka ing panjenengan sapa Allah Allah birisalati kelawan risalai Allah bikalami kelawan oleh ridawi Allah ala nasi ngalakeun ing atase manungsa yani ing atase manungsa jenengan pantos didawi langsung kali Allah isfa mungkin nyapa tuan panjenengan lan nagatu kita ila rabbika marang pangeran panjenengan ala taro ana ta ora uruh sapa panjenengan Ila mamarang barang Nah nukang utawi kita Iku fihi in dalemah Kaya kulu mongkot dawa sopa Nabi Musa Inna Rabbi saat menin kumengkara nisun Iku kot godiba teman-teman Godob sama Rabbi al-yawma in dalem Suwiti dino Godoban kelawan godob lam yagdob Kang ora godob sama Rabbi Qoblahu in dalem saat dunia al-yawm Mislahu hali Eno ing sepadan Iman kehmun Mislahu ing sepadan godob Walaya mabal walaya dobalan rabakal godop sabo kanjeng na sabo Allah bado in dalam sayo mislau ing sepada terus ing mohon ke terus hal gimale hal kene tapi nakdirna sesuatu nakdirna sesuatu misalkan kalau mak takdirna walaya doba misalnya gini walaya doba ni badahu anawa badahu mis mislau misalan di makdirna maful tapi sing api langsung terus maful mawat Wa inilah saat temen insun ego kot ketal tu teman-teman di semata ini sebab insun nafsun ego awan lam umar kang uratin perintah sebab insun bikot lihat kalimat dari nafsan nafsi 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 ida bulu mau sebab surah ilah gairi malang lihat insun ida bulu mau sebab surah kapeh ilah Isa marang Nabi Isa fa ya tu nama kau negani sebab yang nas Ya Allah Isa ing Nabi Isa fayaquluna mongko ngucap sapa si Anas ya Isa Isa anta utai panjenengan ku Rasulullah utusane Allah wa kalimatu lan kalimai Allah alqaha kang nipaken sapa Allah ing kalimah ila Maryam marang Maryam ya rukunan ruh minu sangka Allah wa kallam talan wis ngomongi sapa siro Anas ing manusa bil mahdi ing dalam waktu ke ing dalam kondongan sabian hale waktu cilik hale waktu ngau hale pucah ispa
mukinya fadi panjenengan lana marangkit Allah ilana marangkit ila rabbika marang pangeran sira ala daruna ana tara ningali sapa panjenengan ila ma marang barang nanu kadang tawi kita iku pindalem wa yaqulu monggo dawu sapa Isa Isa inna rabbi zatam demurungan isa pangeran ingsun iku kon godiba teman-teman godop sapa rabbi al yaumin dalam sinjini dina godoban kelawan siksa godop pendu lam yaqdop bangura pendu sapa rabbi qablahu in dalam saturungi al yaum mislahu in sepadani godop wala yaqdop al rabbakal godop sapa rabbi ba'dahu in dalam sausi yaum mislahu in sepadani godop walam yadkuran uran utur sapa nabi Isa zamban ing tusa nafsi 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 ing awa ingsun awa ingsun. Silahkan ditakdirkan sendiri. Ya dabu nopo sing penting cocok mesti aku tak napa aku tak melak napa tak ngurusi awakku ya tau irham nafsi ya monggo irham ya Allah nafsi ya. Atau salim nafsi terserah. Ya dabu nopo niku mungkin rahmanirrahim ya dabu nopo niku kita belum sapa jiro ila ghairi baru ya aliyani insun wa zaban mana ida bulu sapa sira kabeh ila Muhammadin marang jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya tu namung kono kani sapa Anas Muhammadin ing jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yaqulu namung ngucap sapa Anas ya Muhammadu hi Muhammad anta udai benjenengan iku Rasulullah Hudusani Allah wa khadamunna khadamul anbiya lan pungkasani piro-piro nabi wa qad ghafara lan teman-teman Singapura sapa Allah Allah laka marang panjenengan ma ing barang ya Allah taqaddama kang wis tingin apa ma min dambi ka sangka dosa sira amalan barang la akhara kang ngeri apa ma min apa sung kang ngirep ma isfa mungkin nulungi panjenengan lan gantui kita ila rabbika marang pangeran panjenengan ala tara ana tara pirsa sapa panjenengan ila ma marang barang ya Allah nanu kudai kang utawi kita iku pindalem ma fa bantaliku bahadi mongko buddha bantaliku bantaliku mongko buddha lan sapa insun bahadi mongko nekani sapa insun tahdal arsy Allah indalem ngisuri aras fa aqau mongko tumi sapa insun sajidan kali wong kang sujud ini rabbi marang pangeran insun azzama menang sapa rabbi jalalan mahlur sapa rabbi summa yabtahu nulim buka sapa Allah Allah nabaniku aliya ing atasi insun mimma hamidi nabaniku mari sangka pira-pira pujine mimma hamidi sangka pira-pira puji mana pujine Allah wa khusni sawa ilan buku bagusi puji ali ing atasi Allah ya buka syai'an ing siwici-wici lam yaftahu kang orang buka hu ing sapa Allahu ing syai' ala akadin ing atasi wong suci kabli kang sadurunge insun sumayu qalu krono akeh mujine molane awake dhewe kan muji alhamdulillah alhamdulillah monggo niku ge ibadah sumayu qalu nulid molane ning juar kono namine baitul ham hamdi sumayu qalu nulid dan ucapaken ya muhammadu ya muhammad irba ngangkat sapa sira Rok sangka napa niku ing sirah sira sal jalu sapa sira tuktah monggo den paringi sapa sira wasfa lan nyapa atane sapa sira tu syafa monggo den paringi kekuasaan nyafaat sapa sira monggo den paringi kekuasaan nyafaat sapa sira farfa monggo ngangkat sapa insun Rok si ing sirah ingsun fa aku lu mongko ngucap sapa ingsun ummati ummati ya rabbi ai irham ummati ngrawat melaksana panjenengan umat ing umat ingsun ya rabbi ummati ing pangeran ingsun ing umat ingsun ya rabbi wa yuqalu mongko den ucapaken ya muhammadu he muhammad Allah adhil mungkin lepono ba sirah min ummati kan sangka umat sira man ing wong la kisaba kang ora ana kisab iku majid alim ngantasi man min al babil aimani sangka lawang kang kangen min abwabil jannati sangka biro-biro lawang swarga wa hum syurakaun nasi fi ma siwa dhalika min al abwab wa hum nabaniku utawi nabaniku hum utawi nabaniku man la kisaba alihim
Iku syurakaun nasi pira-pira sekutone menungso bima ing dalem barang siwa dari kang sekang sak liyane mengkono-mengkono babul aiman minal abwabi sangga pira-pira pintu. Tadi di luar bab itu mereka sama saja, tapi mereka ada khusus pintu masuk. Summa qala ya Allah nuli dawuh sapa napa-napa niku sapa Kanjeng Nabi waladi tamiddat nafsi kang utawi wa insun kubiyadi tetep kelawan kekuasaane alladhi innama satumne barang baina jarak maisne barang-barang to jarak bainal masyra'i kang endarane napa niku daun pintu loro apa kang nek wong Jawa ne ya daun pintu loro mim masari'il jannati sangka pira-pira daun pintune swarga kama iku koyo jarak baina Makkah ta dalam antarane Makkah na'am wa hamyaran hamyar au kama baina Makkah antarane Makkah wa Basra lan Busra. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Apa kali ta'ala wa atayna Dawud Zabur wa lanis paring sapa insun ada Dawud ing Nabi Dawud Zabur ing Zabur wa bihilai kalau hadasana Ishaq bin Nasr kalau hadasana Abdul Razak an Ma'marin an Hammam bin Mabih ya an Nabi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anin Nabi sungguh kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam kala Dawud sapa kanjing Nabi khufifah dan mayarakan ala Dawud yang ada si Nabi Dawud wa al-kira'atu maco fakana mengko'ona sopan Nabi Dawud iku ya'mur iku perintah sopan Nabi Dawud bidabati kelawan tumpaan Nabi Dawud litus raja supaya dan pakai pelana apa si dabah fakana mengko'ona sopan Nabi Dawud iku ya'kira'u kuma'u sopan Nabi Dawud qabla ayyu ayyafruqa yang dalam syakdurungi yang to rampung sapa Nabi Daud yakni ngerisakan sapa Kanjeng Nabi hal maca napa maca Al-Qur'an ing kitab mun Qur'an iki nggih kitab teman-teman kitab sing diwaca. Walhasil dari hadis ini memang ada orang yang kemudian diberi kelebihan oleh Allah niki dari zaman coret hadis niki di mana dia bisa cepat membaca Al-Qur'an. Nek kula terus terang mboten mampu, ada orang dari hadis ini para ulama bahkan teng cerita teng kitab kula niki ada orang itu yang satu hari satu malam bisa menghatamkan 15 kali Quran 30 juz itu bisa 1 jam khatam. Ya apa mbuh wis gak ngerti wis. Ini tuh hadis niki. Mulane khufifa dan mayaraken diringan tadi ada orang yang kemudian memang seperti itu. Kula mboten saged. Bismillahirrahmanirrahim. Dan misalnya artosipun memang ada, teman-teman, ada. Ono sing sampai khatam napa satu hari itu 15 khataman. 15 khataman berarti yo ndak sari blas lho. Bismillahirrahmanirrahim nggih. Bismillahirrahmanirrahim contoh ngoten niku. Niku teng umat Muhammad Nabi Daud niku diberi kemudahan, kecepatan untuk membaca. Panjenengan beda-beda antara satu orang kalau lain, lewat lambine sembarang ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kulo mboten saged kongkon cepet ngelempit-kelempit malah ndak karu-karuan. Malah nek digulung film untuk cilik ora iso kulo. Fatihah, Fatihah meneng ae. Ora tutuk ya. Oh, Fatihah, Fatihah ndak tutuk jir. Cek iya kan nak butuh Fatihah men. Akhirnya lahiran meneng ae kok itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul id'u alladziina za'amtum min duni fala yamlikuuna kashfadduri ankum wala tahwila. Kul mucapa sapa sira Muhammad bab menerangkan udu undang sapa sira kabeh utawa ndonga sapa sira kabeh alladzina ing wong akeh za'amtum kang wis nyono sapa sira kabeh min duni sangka salina nyono nek dhewe pangeran tibake fala yamlikuna mongko ora miliki sapa si alladzina kasyfad duri ing ilangi kebahoyo angkum sangka sira kabeh wala tahwilan lan ora ngelih bahoyo tahwilan ngelih. Wabilai kala haddasana Amr bin Ali kala haddasana Yahya kala haddasana Sufyan kala Dawu Sofa Sufyan haddasana Sulaiman an Ibrahim an Ibrahim an Abi Ma'marin Abdullah ila Rabbihimul wasilata wabitahu ila Rabbihimul wasilata bismillahirrahmanirrahim ila Rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu
Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika alladziina yad'uuna yabtaghuuna ila rabbihimul wasiilata. Bismillahirrahmanirrahim. Qala kana ono. Nggih, iki nerangno niku. Ulaika alladziina yad'uuna yabtaghuuna ila rabbihimul wasiilata. Bismillahirrahmanirrahim. Kana ono. Qala dawu sapa Abdun apa? Abdullah, Abdullah bin Mas'ud. Sopo nasun menungso minal insi songko menungso iku ya'budu nyembah sopo nasun minal insi wa nasun lan nas ngoten mawon minal jinni songko jin ini ono sing ono kok ada menungso to kok jin karepe itu menungso jin sing menungso kok ono nasan minal jinni karena diambil dari kata nasan kan nasa itu nasa ya nasu iku bimakna taharrok kaya taharrok. Jadi sesuatu yang obah maknanya apa? Taharroka ya tahar ya taharroku. Konasan itu maknanya taharroka ya taharroku. Jadi obah. Jadi jin itu tidak tahu. Ya mesti obah. Mungkin wari pun tidak obah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang lain ini nasan minat. Malah dimaknanya ojo. Dimaknanya menungso sangka jin mesti protes sama. Ya mesti ya nasan nas minan jin. Tidak bisa dimaknanya menungso. Dimaknanya kok wonten ya nah, menungso atau jin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa aslama mongko masuk Islam. Sopo al jinu mangko jin. Wa tamassaka lan kegeyongan apa ulai mengkono-mengkono wong akeh nasan bidinihim kelawan agamane nasan. Zada al Asy'i an Sufyana anil Amas qulida alladziina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfad durri ankum wala tahwila. Wis kok ngendungo kuno pangeran saliyane Allah maka mereka tidak akan mampu ya rab babu ulaika alladziina yad'uuna babu ulaika alladziina yad'uuna yabtaghuuna ila rabbihimul wasiilah utai mengkono-mengkono wong akasi dan anbiya sampean tulis anbiya kan para nabi disebut sak durung iku alladziina wong akai yad'uuna kang padha ndungo sapa si alladziina ya bataguna khali nopri sopa si alladina ila rabbihim marang pengirani alladina al wasilah tak ing wasilah nopo wasilah ya inggih puniku nopo mawon yaiku kurbah ibadah kelawan taat Allah wabihil kal haddana Bishr bin Khalid wala ahbarana Muhammad bin Ja'far an Syu'bah an Sulaiman an Ibrahim an Abi Ma'marin an Abdullah radhiyallahu an fi hadhihi al-ayah alladziina yabtaghuuna ila rabbil mashriq qala an-naasu min al-jinni yu'baduuna wa aslamu qala ngucap sapa nas menungso min al-jinni sangka jin yu'baduuna tin sembah sapa si jin nas min al-jin tapi terus fa aslamu ya Allah monggo masuk Islam sapa si jin. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas wasyajarata al-mal'unata fil Qur'an. Wa ma ja'alna lan-nuradati akan safa insun ar-ru'ya ing impen allati arayn au aja impen salam ar-ru'ya ing peningal allati araina peningal aja pimpin al-ru'ya menapa niku allati araina kakan meruhaken sapa insun ka insra illa fitnatan kejabat dadi fitnah linasi kate menungso illa fitnatan kejabat ing dadi fitnah linasi kate menungso Allah ya. Wabilai kala haddasana Ali ibn Abdullah kala haddasana Sufyan an amrin an ikriman ibn Abbasin radiyallahu anhuma wa ma ja'alna ru'ya allati arainaka ila fitnatan ila fitnatan linnas kala dawu sapa ibn Abbas masyaallah ru'ya hiya ru'ya ainin iku peningal meripat tutup mimpi uriha kang den weruhaken ha ing ru'ya sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lailata usri bihi in dalam waktune den isra'aken apa bi kelawan kanjeng Nabi wasyajaratal mal'unata
ay syajaratuz zakum yaiku syajarah singti napa napa niku kang den napa rupane syajarah zakum ta'amul asim yagri fil butun kok dadi fitnah syajarah niku. Wong kafir ketika ayat ini medun mengatakan lho neraka iku panas kok ana wit nang tengah neraka iku ya apa mal dadi fitnah neraka jadi panas mat kok iso ana wit nang kono iku ya apa ana wit mau cukul nang krana gawe pikirane dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Babu qaulihi ta'ala inna qur'anal fajri kana masyuda. Sak temene Quran ing dal maca Quran inna Quranal fajri kana masyuda. Sak temene Quranal fajri ndak usah kono maknane resane. Kana iku ana apa Quranal fajri iku masyudan ten seksaaken. Qala Mujahid maksudi Quran teng mriki ay salatal fajri, salat fajar, salat subuh. Paham nggih? Utawa salat sunat fajar. Dari Kanjeng Nabi sunnatul fajri khairun minat dunya wama fiha. Sunat fajar iku qabliyah subuh, tapi nek subuh jam 4, nek subuh jam 6 ndak sunat ndak fajar meneng. Salat kerenan salat tulu samsi bismillahirrahmanirrahim. Nah iku sunatul diarani dadi sunatul fajri padha kang mboten kalih kuliah subuh di kalih qabliyah subuh. Bisa sama bisa tidak. Kalau kemudian kita melakukan qobliyah fajar pas teng qobliyah subuh pas teng fajar marine fajar ya juga dikatakan apa sunnatul fajar. Loh, tapi nek subuhe terus setengah 6 sunnatul fajr usolli sunnatul fajr apa antas kok fajar iso mblayu. Paham. Sama dengan surat sunat isyraq. Sunat isyraq itu apa? Isyraq kan suruh apa? Suruh pesrengenge. Iku duha napa mboten? Iya duha bisa tidak. Kalau Anda melakukan duha di waktu isyraq setelah isyraq sing wis oleh qadra rumkhin, itu maka Anda juga mengatakan itu juga sunat-sunat isyraq dan salat apa duha. Tapi nek duhane jam 11 ndak isyraq meneng wis kepadangan. Ndak oleh kesunatan apa isyraq. Malah ngoten ndak oleh kesunatan apa isyraq. Bismillahirrahmanirrahim. Kemen menku paran. Koyo waktif sunat isyraq. Mari subuh mboten atos kundur wajib bahmun subuhane rata sirat siang pun mboten kundur wiritan nang imaman baru nek wis oleh waktu duha atau awan salat sunat isyraq kalih duha. Bismillahirrahmanirrahim. Babu qali inna fa pun mboten. Haddatsani Abdullah bin Muhammad qala haddatsana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an Az-Zuhri an Abi Salamah wa Ibn Al-Musayyib an Abi Hurairah radhiyallahu an anin Nabi sangga Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Kanjeng Nabi fadlu salatil jami' ala salatil waqidi utawi ka utamane salat jamaah ala salatil waqidi ing atase salat ijen iku khamsun iku 5 wa isruna lan 20 apane darajatan derajate wa tajtami ulan kumpul apa al malaikatul laili apa malaikat ing dalem bengi wa malaikatun nahari lan malaikat ing dalem rino fi salati subuh ing dalem salat subuh yaqulu Abu Hurairah ikra'u in syi'tum wa qur'anal fajr lan ing qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana masyuda sak temene napa niku Quran al-Fajri yaiku napa niku ikana iku ana apa Quran al-Fajri iku masyudan iku den syahidakan den wa den syahidakan warpe sholat subuh. Babu qalihi asa ayya ba'asa ka rabbuka maqama mahmud asa mbok menawa ayya ba'asa ka apa dan khabari niki dan khabari apa ayya ba'asa kai apa yenton nange akan ka ing sira Muhammad sapa rabbuka pangeran sira maqaman ing dalem panggonan mahmudan kang ten puji. Wa bila qala haddatsana Ismail bin Abban qala haddatsana Abu al-Ahwasi an Adam bin Ali qala sami'tu murung sapa insun Ibnu Umar radhiyallahu anhuma yaqulu tawu sapa Ibnu Umar innan nasa sa'tamun nungsa
iku yasiruna iku dadi sapa si menungso iku jussan iku jussan apa niku kata iku jussan iku piro iku piro napa niku iku jama'i juswah piro-piro jamaah, piro-piro rombongan, piro-piro rombongan atau jamaah. Kullu ummatin, utawi saben-saben umat iku tatsba'u anut sapa si umat nabiyaha ing nabine si umat. Yaquluna padha ngucap sapa si nasan, annas ya fulanu he fulan Allah. Isfa' muki nyafa otopasnya inulungono sapa sira hatta tantahi asyafaah sehingga tumeka tumeka katok apa asyafaatu ilan nabi wal kanjeng nabi fadalika yauma yab'atsullahu fadalika utai mengkono-mengkono kejadian iku yauma yab'atuhu ing dalam dinane nangeaken hu ing nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa Allah Allah al-maqamah ing dalam panggonan al-mahmuda kang den puji wa bi laqala qaddasna Ali bin Ayyas qala haddatsana Syu'aib bin Abi Hamzah an Muhammad bin Qadir an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala man utaisabani siwa iku qala iku lamun ngucap sapa siman khina yasma'u dalam waktu ning rumus sapa man an-nida'a ing adan Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah tu kusti rabb hadhihi takang dadi pengerane iki la pengajak at-tammah kang sampurna wassalati lan salat al-qa'imah kang junjung meneng akan den fakal junjung menengi ati muki marinopo niku menopo niku ati muki paring panjenengan Muhammadan ing Nabi Muhammad al-wasilata ing wasilah wal-fadilata wan-fadilah wab'atsulan muki nangi akan sapa panjenengan hu ing Nabi Muhammad maqaman ing dalam panggonan mahmudan kang den puji alladhi wa'adtahu kang wis janji sapa panjenengan hu ing napa niku alladhi halat mongko manggon lahu marang man mangkola niku apa asyafa'ati syafa'at insun yaumal qiyamah dalam dina qiyamah rawa umriwatan huyang hadis Abu Hamzah bin Abdullah an Nabi sangka bapak Hamzah anin Nabi sangka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam باب وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل أن وجب سبا سيرا جاء تقف الحق بركرة كان بنر وزهق لن رسع أبا الباطل بركرة كان بتل إن الباطل سأت من بركرة كان بتل كان يكون بس باطل إكو زهوقا إكو أكه رسعي ya zahaku ayah liku tukasi rusak apa perkara wabila kala haddasana al-Khumidiyu kala dan Sufyanu an-Ibn Najihin an-Mujahidin an-Abi Ma'marin Abdullah bin Mas'udin radiyallahu anqal dakhal al-Nabiyu sangjing sabah al-Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam makkata indala ing makkah wa haula al-ka'batin iku dalam kiwa tengene ka'bah sekitar ka'bah situ nautawi suwita wa salah sumi adinu subin utawilan telung atas berholo faja'ala mongkotu mandang sopa kanjeng Nabi ya ta'anuha iku nyuduk dorong sopa kanjeng Nabi ini ku situ nautawisnu subin salah situ nasalah sumi adinu subin biutin kelawan tongkat fiyadi kang tetap in dalam astani kanjeng Nabi wa yaqulu lan dawu sapa kanjeng Nabi kali dawu wa ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana jahuzahuqa
جاء الحق تقاقا الحق بركركم بنر وما يبتي أوران أوركان أبانكو ناويتي أبا الباطل بركركم بتال وما يؤيد أن أوركان ليكون وما أبا شيء الباطل باب يسألونك عن الروح ويسألونك عن بطتكن سوف صحبات عن الروح سنك الروح وبيلك حدثنا نبانيك عمر بن حفص بن إياس قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني إبراهيم أن ألقما أن عبد الله بن رضي الله عنه قال توصف عبد الله بين أنا عند لم أندرني أطوي إنسن مع النبي إكسرتنا وإن كسرتني كنجن نبي في كرسن إن دلم لتن وهو خليو تاي كنجن نبي كمتكئون iku wong kang leangan ala asibin ing atase pelepah kurma ing atase pasien den sunu pelepah kurma idmaratu matan lewatan sapa yaud wong yaud faqala ba'duhum monggo ngucap sapa golongan wong yaudi faqala monggo ngucap sapa ba'dum sebagian yahud libatin barang sebagian kang wene saluhu anir ruh tangkono sapa sira kabeh hu ing kanjeng nabi anir ruh hu ing muhammad ing nabi anir ruh sangga ruh faqala ma rabbakum ilaihi ma waqala waqala qala ba'dum la yastaqbilukum syai'in taqrawunahu waqalu salu wa sa'alukun bismillahirrahmanirrahim saluhu taqanna sapa sira kabehu ing kanjeng nabi muhammad nabi meruki sangkaru faqala mongko ngucap sapa faqala mongko ngucap sapa ba'duhum sebagian ma rabbakum ilaihi ma rabbakum utawi apa iku rabbakum iku mamangken apa makum ing sira kabeh sing sampean ra'abakum napa rabbakum ha ha ra'yukum sampean oh kata niku lho kan sing faqala ma rabbakum ilaihi ngoten robakum kan nggih hah ana ra'abakum ana robakum tak sama napa hah ra'yukum sing situ oh beda-beda nek kowe waduh insyaallah sing resane nggih nek ndak robakum mboten ra'yukum nggih kin wonten mboten nuswah yang ketiga ra'yukum ana robakum wonten ra'abakum wonten apa? Ro'a, ro'abakum sing situ apa? Ro'yukum wonten ro'abakum ma ro'ubukum bihfa bihamzin maftuhatin wa dhammil muwahhadah wonten sing ma ro'bu nggih ro'abukum bilafdil fi'lil madi robakum nggih wonten waqal khattabi ma'ar ma bi fathil hamzi wa ta'd ma'ar robakum kathah panjenis koe sing ndak ana ra'yukum nggih dadi wonten nuswah apa robakum ro'abakum wonten arobakum apa arobakum pun sing akeh apa sing akeh robakum nggih bismillahirrahmanirrahim ma robakum utawi oh nggih kang mamangaken apa makup ing sira kabeh ilahi marang kanjeng marang Muhammad pun diwau faqala dawu sapa batu sing yoti la yastaqbilukum bi syai'in takrahunahu faqalu la yastaqbilukum ora ngadepi ku sapa Muhammad kum ing sira kabeh
bisein kelawan sewiji-wiji takrohunahu kang sengit sopo siro kabeh hu ing syait. Karpi ana apa sih? Ojo sampai Muhammad itu kemudian menghadap kalian, koyo apa kok takon barang? Lapo takon? Engko nek Muhammad oleh wahyu terus ndak nyenengno aku ya apa? Lah karpi ngono, la yastaqbilukum bi syai'in takrahuna. Ojo sampai engko koyo takon diturunno wahyu, dadak wahyune ndir awake dhewe. Lah ruwet. Karpi ngono, la yastaqbilukum bisyai'in takrahuna. Ojo takon kok nek takon kowe metu wahyune Muhammad kowe ya apa terus. Tapi tetep niki, salu takono sapa sira kabeh hu ing Muhammad fasalu mung takon sapa sika sapa Yahud hu ing Muhammad anir ruhi sangka ruh takoni Muhammad dites ngetes karepe famsaka mungko ngeker meneng sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yarudda mongko orang jawab sapa kanjeng Nabi Allah. Syai'an ing suwiji-wiji fa'alimtu mongko ngerti sapa ingsun. Ingsun sinten? Ingsun rawi Abdullah bin Mas'ud niku. Annahu ing sak temene kelakuan iku yuha iku den wah paring wahyu ilahi marang kanjeng Nabi. Fakumtu mongko jumeneng sapa ingsun maqami ing dalam panggonan ingsun falamman nazala al-wahyu mongko arikane temurun apa al-wahyu wahyu qala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi wa yasalunaka anir ruh kulir ruhu lan takon sapa wong akeh Yahudi ka ing sira Muhammad anir duduk sahabat ing Yahudi nggih ya sahabat Yahudi men ganti Yahudi wa yasalunaka lan takon sapa si Yahudi ka ing sira anir ruhi sangka ruh wa yasalu anikul ngucap sapa sira Muhammad ar-ruhu utai ruh iku min amri rabbi sangka perkarane perkara sing perkarane pangeran ingsun wa ma utitum lan ora den paringi sapa sira kabeh minal ilmi sangka ilmu ila qali kejaba setitik. Sampai dino niki menjadi sebuah kedahsyatan takjub kok iso urip. Misalkan asale sperma kok moro-moro obah ya apa iku kok moro-moro obah iku ya apa dak iso endok sing endok kok moro-moro dadi pitik ya malah digoreng ora bismillahirrahmanirrahim paham ya. Ini yang kemudian menjadi sesuatu ya kok bisa hidup, kok bisa hidup bismillahirrahmanirrahim malah dak iso nek kok. Dokter paling ya bayi tabung iso, ya bayi tabung itu hanya memproses mentabungkan, mengawinkan saja. Golek sperma sing aktif, sing paling mungkin kan ngeltok wis. Mari ngono ya ndak iso dek kongkon nguripno, ndak nanggung mesti urip ngendak bisa. Hanya proses yang ada. Walhasil dokter ndak bisa membuat sperma. Sampai hari ini dokter ndak bisa membuat sperma. Habis iso iso dokter ono dokter nanti iso gawe sperma ya ora iso sampai dino niki mboten saged. Wallahu taala bissawab.